Tampa pangestuku Tampanana ya. Kula tampi masta kalih kula pun diwonten ing mustaka kula lebetaken jojo mugi dadosaken jimat paripe. Tata cara sing kaya ngene aja nganti ditinggalke ya. Ngestakaken dawuh Gusti. Iki mujudke yuda negara utawa tata krama nek tembunge saiki etika. Inggih Gusti leres. Padha becik satekamu Gus. Sinten? Lho, Kowe lho. Lara roh Pak. padha becik satekamu. Saya kemawon. Lho, tata cara ngaturke bekti. Becik. Becik apa? Becik ketitik Allah ketara sinuwun Bapak Iki Bila. piye to bocah iki ngerti ora tau kajari. Piye Pak? Pikantuk pangestu Pak, panjenengan. pikantuk dalem pangestu dodol panjenengan. lampah kula mboten wonten alangan setunggal. Iya, Punapa iya, bekti kula mugi konjuk. Iya. Pikantuk pangestu panjenengan sinuwun mbok pilih wonten bakso ingkang wis Pak teko pundi Pak aku mau mangan bakso ning dalan ora diomongne kleru. Mboten wonten alangan Oh, setunggal. mboten wonten alangan setunggal ke punapa. Ngaturaken sembah mekti mugi kunjuk teman-teman panjenengan Tak sinuwun. tampa ku nek cara Banyuwangi jenenge apa le? Napane? Nek cara Banyuwangi ra ono ta ketoprak Banyuwangi. Janger Bos. Nek cara Janger piye? Nah ngeten iki. Ngaturaken sembah bekti sinuwun. Ha, kaya Madura Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk teman-teman panjenengan ngoten sinuwun. Iya le, tak tampa le pengestu Tampanana le. Oh, Sate. lah bodoh. Iki omong-omongan Banyuwangi. Madura, Ono Banyuwangi sing tau ning campuran Jangeran. Madura. Jale jumeneng tak keparengke. Oh nggih. Nggih. Akhlakku karimah. Leres. Ndagel ya ndagel nek kudu weruh karo sing darane tata krama. Tata krama ngedohke panyendu niku Nah, penting. Penting. Kowe ngerti sing darane ngilmu kejawen le. Alah nggih. Nek lakune wong Jawa ki apa Yuda? Wong Jawa ki duwe laku apa? leres wong Jawa iki nek pengin sukses, pengin kabul apa sing dadi kajate, wong sepuh-sepuh mbiyen nate dawuh, Apa, Pak? aja nganti mangan ning ngisor longan turu bantalan merang. Maksudnya Nutut wera nutut. Iki ilmu tuwa, Dik. Saking tuweke ning jeding tiba ping 4. setruk kuwi goblok kuwi saking tuwek piye arep karepmu piye omong apa? Aja nganti mangan ning ngisor longan turu bantalan merang. Sing tegese mangan ning ngisor longan ki longono nekmu mangan kudu betah luwe tirakat utawa poso. Lah. Turu bantalan merang mereme sing ngarang-ngarang kudu betah melek. Poso. Tirakate wong Jawa betah luwe betah melek. Let seminggu mlebu gede bosok wetengmu kowe. Caramu ngono kuwi. Poso ki ngeposke rasa ora kok bosok wetenge piye daterane. Poso ora ki mangan. ngeposke rasa kok ora bosok wetenge ora iki jenenge tirakat. Ampreh wong ki sukses tirakate kaya ngono betah luwe betah melek, Dik. Ya akhire gering Pak Dok. Gering nyapa? Engko lara mah awakmu genah Wong lara mah bingung lho. Lah nyapa? Lara mah itu penyakit sing gampang ditambani. Lah kok iso? Pengen mari? Mari. Pindah kidul omah. Maksudnya lara mah lho Pak kok pindah. Lah ya lara omah to, pengen gak lara omah. Ngale ya kidul omah. Oh pindah kidul omah. Menak, Dik. Sebab etan omah kuwi dalan dadi ketelak trek ndasmu lak pindah rono ngono ta karo Nesu kowe mesinan Wong jenenge. prihatin ki mampreh ayeme batin to. Nggih. Prihatin mampreh ayeming batin. Apa eneng dalilit, Gus? Lho kathah sanget dalilipun. Contone piye? Napa mleh kados dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit tegesipun gedhekke rasa syukur. Dawuhipun wonten ing Quran, la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Pucat mesti. Pucat. Turune wong abangan. Nggih turune gali ya, Dik. Copet. Ya cok cengel. Ora copet awakmu turune wong apik, turune wong jimuk tapi gak taren ngono lho. Lah iku ya padha ae goblok kok rumangsaku. Sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate lan sapa sing kufur ora mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Kuwi rungokno Dik Percil. Ngono to. Lah lek ngerti ngono berarti aku tak merguru ning awakmu Pak Do. Lho boleh. Suwi-suwi kan aku luwih ngerti. Lah anu ceklan kula mboten niku Bos. Apa tau mondok ora mu? Lah mondok petang sasi pas ngludruk ning Jombang aku mondok ning omahe wong. Alah. Ora mondok ngono maksude mondok nek Lah, pondok endi Kula mlampah-mlampah. Sinau babakan agama. penting. Agama kejawen awake dhewe wong Jawa. Iya ta? Kudu ya nyekel nggon babagan kejawen. Kejawen ora kejawen. Wong urip nu kedah pripun jenengan tanglet kura. Wah, ngono ya le. Pinter Percil saniki. Dadi wong urip kudu piye le? Urip ki tegese lak wis urip ayo padha gelem murup. Weh tenang. Urip iku murup utawa urip iku urup.
Oh, dadi wong urip dibong. Duh. Ya cok cengelmu tenan ki malah niki. Lah urip iki kan tegese murup ta, Dik. Tegese urip iku urup kuwi tegese awake dhewe las gelem urip, ayo to padha-padha nuwun sewu bermasyarakat ki sing apik tenan. Umpamane, uya iso ngurupi liyan. Itu namanya urip iku urup pedhot bos lak sampean karo aku. Setok aku to kok nene. Bene tak pedhotne ae bos saiki. Berarti urip iso bermasyarakat karo liyan. Karo liyan. Lah nek ngene kok mbok pamerno aku. Lah nyapa? Lho ngaku ki lho ning daerah nggonku ning kecamatan nggonku kono entuk predikat entuk sertifikat karo Pak Camat ki sebagai warga teladan. Lah kok iso teladan? Aku yang grenek wong mati mesti budal nglayat dhisik dhewe. Pelayat teladan. Pelayat teladan. Enek wong mati Nglayat sik dhewe. apik Pak kuwi berarti. Iya no. Enek wong mati Nglayat sik dhewe. enek wong mati Nglayat sik dhewe. nang gak enek. Golek. Ketoke nemen-nemen gak enek bojomu patenono Pak. Lho malah kowe ora ngono Pak. tegese bermasyarakat. Umpamane bermasyarakat sing apik iki umpamane tanggane iki ngunggahne genteng. Aja sak awakmu terus apa gayane turu ngono enggak boleh. Harus ikut cancut tali wondo. Nah, Melu tumandang. melu tumandang aja mung tinguk dadi mandor sok-sok kan akeh sing ngono kuwi. akeh Itu ngono kuwi. tidak boleh. Ya, ya. Dengarkan Pak Sun. Lho. Ono lho Lah kene iya, aku kabeh ora iki lho. sah. Sorry bro, sorry. Niki lho, kabeh iki lho. Oh. Dadi wong iku urip kudu urup. Urip kudu urup kuwi tegese apik tenan Pak Dos. Sampeyan jerokne Pak, nak kuwi luwih urip jero. Kathah, Bos. Contone Masuk mbene tahun ngarep lak tanggapne. Ora Oke, ngono. lho wong urip iku kudune piye nuwun sewu, Pak? Iya, nek Lah, menurut lah menurutmu ngene iki. Nek aku wong urip ki ora sah adoh-adoh. Contone? Nyontoh kiblat papat kuwi wis kenek kanggo patuladane wong urip. Kok iso? Diawiti saka timur, selatan, utara dan barat iki patuladan kanggo wong urip. Contone, Pak. Timur, Timur. ati-ati nggunakne umur. Edan. Wong urip ning alam donya ki mung sedelo ibarate wong mampir ngombe mulane cil kudu Mampir ngombe arak. Terus gak seneng aku ngono kuwi. Mumpung Dadi urip. cekel Pak Kapolsek kowe engko. Mumpung urip. Tapi Pak Kapolsek karo kowe wis ngene ya, Dik. Kanca plek. Hmm. Malah ki meng Pak Kapolsek nyedaki aku. Nyapa? Awakmu arep dikeki kaos. Ya, so. Kaos awakmu gelem to matur nuwun karo Pak Ya, Kapolsek. matur nuwun Pak Kapolsek enek wong kenapa. Kaos biru ngguri enek tulisane tahanan Polres Kediri. Dadi Jangkrik tenan aku iki. Gelem wae didoni kancane kok ora ora nyapa-nyapa. ngono kok ngombe iki tegese Timur. urip mong sedelo. Timur. Timur ati-ati nggunakake umur. Mari ngono terus selatan. Sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Edan. Sapa sing gelem maca selawat bakal nampa syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Terus Iki, Dik. barat terus selatan. Utara. Ngelingono urip hanya sementara. Urip mung sedelok lho, Bos. Urip ki sedelok, aja Dik. ngomong aku wong Lah ya aku ngomong gae ya. Timur, selatan, utara, barat. Barat Gedhongono kuncenana ning ndi parane menungso barat nek wis bar kondur ning akhirat. Lah, idza ja'adalhum yastakiruna ta'atan la yastaqdimun. Lah, opo kuwi, Dik. meh kuwi sing diomong. Pak Suno padane. Hulu nafsi da'ihatul maut, kabeh sing enek nyawane, kabeh sing bernapas mesti bakal mati. Ketokne apa kowe arepe? Ora ngetokne kowe ngetokne apa? Aku ora ngetokno apa-apa ora apal kok. Ngetokne kudu ngetokne ra ketang sithik. Innallaha ma'as-sabirin. Alah kok iso. Lah jarene mbok kon ngetokne. Jarene mbok kon ngetokne. Hubungane iki lho. Ora iya dihubungne oke, Pak Dok. Tapi nuwun sewu. Makhalul khata wa nisyan. Aku ya iso lho Pak Dok. Saking aku iki piye ben Moh ngono ya. Moh apene dudone disetrum misale. dudone nemen-nemen iki moh wong iki sombong aja dituduh-tuduhane wong. Insanu Makhalul khata wa nisyan. Tegese? Lho, wong urip ning alam donya iki duwe sifat salah lan luput salah bener kuwi mesti enek nomor loro. Sandangane menungso. Ngapusi kuwi sandangane menungso. Lek ra ngapusi ora iso. Sandangane duduk wae menungso, pasare ora mungkin rame. Lah ning tetep ana ngliwati dalan loro goleki dalan siji. Nah, jenengan Nggih nggih ngapusi ning kudu diliwati. Awake dhewe iki wo tenan Pak Dok. Lek sampean wong kabeh wong sakene iki jujur, pasare ora rame saenek-enek. Ora enek bathi ngono ora enek. Kita omong Berarti tenan. mesti tau dadi blantik. Lah genah sing marai kono ngono lho.
Oh iya enek-enek ae. Wong ki nuwun sewu bos niki wae barat utara selatan. Kula ngertos barat. Nek wis bar kondur ning akhirat. Mulane wong ki nek mati ki mesti ana pirangane. Contone ana sing diarani sedo, ana sing diarani mati, ana sing diarani bongko. Bongko, sedo. Nek Pak Sun paling tidak somben nek wis kapundhut. Wis sumben to, aja sumben. Ya mesti nek wis wadon. Ini sik to. Aja sumben ki cedhek lho. Nek wis wadon ngene. Besok yo engko. Lho malah cedak kuwi. Piye to kuwi? Engko ngono lho maksudnya. Besok nek wis kapundhut kuwi sebutane sedo. Sumbene akeh sing gedhe. Nggih, Pak Camat, Pak Kapolsek, jajaran perangkat paling tidak sedo. Sedo. Mergane siksane wis disuda. Oh, ngibadahe tertib kok sedakoe lancar kok. Tapi nek Pak Polsek ora. Lah napa? Mergo seke kadung ngepol dadi ora. Oh iya. Gak iso sedo. Gak iso sedo berarti. Berat nek Pak Sun sedo, tapi nek para yoga awake aku terus penonton ki cukup mati. Nikmate wis diganti. Oh, ganti. Ganti nang kono mesti entuk pahala swarga cadangane. Oke, Pak. Nek mati, sinden mati. Tapi nek percil, apa, Pak? Niku bongko. Apa kuwi? Sebab nang kono dibong ning neraka. Oh. Ya malah penak Pak ning kono bakul es dadi rada penak lancar nggo bakulanku. Rumangsamu. Lah kula pengen sukses, Bos. Apa piye? Kula lak pengen sukses iki rore wong etan lho ya. Nak nuwun sewu. Resep wong saka Banyuwangi Alas Purwa. Apa to tegese Purwa? Wiwitan, Pak, wiwitan. Dadi wong ning donya iki sapa sik, Dik? Aku, Pak. Wong pertama ning donya ki aku iki. Urung enek donya awakmu wis enek. Tukul. Lah awakmu ancek-ancek apa? Lho, seng. Goblok kuwi ya ancek-ancek ya lemah kok ya rek. Oh iya. Lah jare rong enek bumi. Ya wis enek, Pak. Iki tenan lho, Pak. Iki aku omong-omongan karo awakmu ki. Serius. Yes, ngomongne sing masalah-masalah wong-wong ki sing nuwun sewu ya. Tapi ora mung dakel ning ilmu. Nggih, Bos. Ngati-ngati dengan mbok ora Pak Sunae wis kondange ra karo-karuan. Tapi musuh awakmu Alah pedhot. Pedhot Pak. Aku tunduk ya karo. Alah wong dikenane tetuk aku. Pripun Mas percen bensin tan ngene lho, Pak. Iki sabar mawon. Apa-apa saiki takone ning awakmu. Alah, apa-apa. Edan percil edan. Aku pokoke ning omah nggawa kopi dek, kopi rokok kuwi mesti. Pak Suni nunu nggo kresek. Ning omahku. Takon. Apa? Iki dina sing apik kan. Dina sing apik nggih. Anu njikuk gamelan iki kapan? Ngeten, Pak. Dados dinten sing sae menika minggu-minggu legi napa niku luwih legi luwih enak. Edan tenan. Aku percaya aku saiki karo. Lah ngono kuwi, Pak. Kowe ngati-ngati, Pak. Awakmu nak nuwun sewu nak pipis sing ngati-ngati tenan. Aja nganti pipis madhep ngetan. Soale, Dik, muncule srengenge. Jumudule Bagas karo sumbere urip. Lah, ora sampe nguyuh madhep ngetan, ming slepurane srengenge bosok kowe ku mbahmu ora garing. Lah madhepe kudu ning ndi, Mas? Berarti nguyuh madhep ngulon, Dik. Oh, ngawur neh kowe iki. Lah nyapa? Wong Islam iki blate ning kulon. Ning kulon, heeh. Padha karo awakmu nguyuhi Mekah, enggak oleh. Ora entuk berarti. Enggak oleh. Berarti nguyuh madhep ngidul. Ngidul nek Nyi Roro Kidul bongko kowe ning kono malah cokot beasmu e. Alon-alon Pak Sun Pak Gendrak krungu ya, ngetan ngulon ngidul. Berarti ngalor. Aja meneh ngalor. Lah nyapa? Ngalor ki padha karo nguyuhi apa ki leluhurmu. Lah kok iso? Iya no, lah mbah-mbahmu lek didepne ngalor. Mati ya? Iya apa ora? Jujur ning ngalor. Jujur ning ngalor to. Berarti nek nguyuh madhep ngalor. Ya, nguyuhi cangkeme goblokmu lho. Ora oleh, Pak. Tenan ki alon-alon Pak dige dhewe lho. Berarti madhep ning ngesor. Ngetan ngulon ngidul ngalor entuk berarti mengisor. Mengisor iki jenenge Siti wong sabar-sabari wong lho, Pak. Bumi lemah, sabar-sabari wong mbok idek bendina ya meneng ae, mbok paculi bendina ya meneng ae. Nuwun sewu mbok teleki bendina ya ora tau sambat. Berarti ra entuk nguyuh madhep. Ojo, Pak. Lah nek mengisor gak entuk kiblat papat gak entuk terus nguyuh hadepno ning ndi? Dangakno. Nguyuh didangakno berarti wingko iso sukses. Sukses apa to? Lah apa? Yo ngeneki raimu kok goblok. Takok iki dirungokno tenanan. Lah nek wi pama sukses dicontoh tenan nek wong lanang menak, lah nek wong wedok polahe perang ngene to, Dik. Lah kowe ya goblok. Wong omongane dagelan kok mbok rungokne cah. Lah mbok menawa enek mentese to. Kowe kok iso ngawur. Lek wong lanang nek didengakne wong wedok kok piye kok oleh kok ngono. Ya ora kena. Polahe ya ora karu-karuan jlembret kabeh.
Wong kowe omongane dagelan ora usah dirungokne wong dagelan iki dibong ra kobong. Kaya ana cawaden, Mas. Nggih. Imas kene Cahayu. Imas iki sing pundi? Cocok nek iki. Oh, kowe rong kenal iki. Iki bocahku sing tak didik. Kabeh Kental banget cah iki, Le. Napa, Bas? Kental. Wah, wah. Layak, entel. layak. Wah, iki to, Bas. Iya, iki. Ya masuk tok nana iki. Kamu lagi pedhot saneneke. Imas. Wah, Nggih, wilujeng dalu. kaya mendut. Mas Sun. Piye Cahayu? Kabare sehat, Alhamdulillah sehat. Kok iso semut tok niku Ora ora. enak anu kok iki ya jarak kae ora enak barang kowe. Masa anak semute to, Mas? Ngawur genah serundeng. Ah. Kancane opo nek serundeng ning geger lho. Mbadoke apa ngene lho apa piye kok. Turu ning restoran keturon. Mbak, Dalem Mas Proce. Weh, jan iso kimplah-kimplah kaya duduh gule. iya, Pak. Nuwun sewu pidalem saking pundi, Mbak? Saking Blitar, Mas. Blitar kemawon. Nggih. Nek masuk tok to, Pak. Ya iya ta nuwun sewu lho Mbak Imas kalau wau. Nggih dalem Mas Yuda pripun? Tindak mriki sareng sinten nah? Kula piyambak. Piyambak. Ah, Kula nggih piyambak. Nggih. Pripun menawi mungkin nek wangsul piyambak-piyambak. Lah gandengmu lho kapan, goblok? Aku rawani kok aku cah polos kok. Aku isinan kok. Isinan entek papat. Gimana tekane numpak becak le ngesakne. Napa? Tekane numpak becak. Mangke sarengke kula mawon. Sareng jenengan. Nggih. Nek tema apa, Mas? Tak ceritane bocah iki. Nek. Piye to, Mas? Bocah iki cara duwe. Masa to, Mas? Ora ndiyo. Penak dupeni golekne kos-kosan masuk, Bos iki. Oh, ini tak ceritane iki. Bapake wis ora eneng, mboke ora eneng. Kare warisan ora duwe ngesakne. Iya golekne kos-kosan. Uripe ning Gubuk Asmara le. Wah, oh gene jidol. Takono. Kowe kok Gubuk Ora duwe Pak, ora duwe Mbak Dik. Berarti dhek anak Yatmin. Yatim. Ya yatim iki dulure Yatmin lho. Anu, Mbak, teng griya piyambak, Mbak. Nggih, Mas, piyambak. Kula butuh rencang lho, Mas. 750 kos-kosan sesasi wis. Anak kadene iki mbiyen cah. Apik ayo, Den. Nggih. Nggih kula anu, Pak. Jenengan apa kula? Ndak Mas, kula lho lek pancen peminat, Nggih. kula kandhane ya. Wah, ngene lho, Bos. Kula pun gadah kalih. Dadi ngene tak critane. Kowe bayaranmu sewengi piro? Sewengi ya peryan nek swidak. Swidak piye? Swidak komplit sak wayah. Minimal kan 3 juta to. 3 sewengi juta. awakmu Nggih. dhewe. Dadi terus Dimas kok kayaknya piro ngono. Alah gampil, Bos, niku kos-kosan 350 wis masuk. Mangan ya 500 dadi. Nun sewu Mbak Imas. Nggih dalem Mas Kos-kosan Proce. 350 opo enak, masa. Enak, Pak. Kuwi toilet 3 kilo. 50 ki goblok. Toilet di luar. Luar negeri kono lho. Nun sewu, Mbak. Dalem Masa Mas gak Proce. nesu sampean delokne kaya ngono, jare geleman terus arep dikosne 350 ngono. Sopo? Anake wong ora duwe, pranduwe Pak Randuwe mbok pernah nesu sampean. Aku kudu nesu ya. Ya Bu. nesu to paling tidak malang kerik. Malang Malang kerik. Lah. Wah. Kleru asli kleru we. Mas, Malang kerik. mau atimu trimo kaya ngono. Sik to Mas Proce, sampean niku lho. Ora. Aku iki wong wedok apa mak anggap apa aku iki, Ora. Mas? Lha kuwi omonge kono. Saiki, jaman saiki. Wong wedok mau omongi pira 350. Ora, kuwi lho, Mbak, kuwi lho. Aku enggak tenan aku. Aku ora trima, Mas, hatiku lara lho, Mas, aku ora trima. Hatiku lara lho, Mas Proce. 350 kuwi duit apa? Sama nang rasane. Asik dek, padha karo Rabi. Kok padha karo Rabi? Ora maksudnya percil ora ndang rabi-rabi nyapa. Wong ndang Sama selak niku umurmu lho. wis tuwek lho, Oh, sik Dik. to. Lha iku mau sampe jawanan demak-demak ngene iki Ya nyapa? toh, golek Lah, benggangan. aku Kan sampean. ngiwangi sampeyan iki lho, Mbak. Wong aku ya Ya ora wani kok wani. demak-demak ngene. Angel. Ya ora wani aku karo kowe aku cah menengan kok. Ora Menengan tapi kok mungkin. demak-demak kene. Lah wong awet. Kurang Tak ajar. golekne ra ngene-ngene kok. Percil kurang ajar, percil. Rem tak ngomong ngene. Mas, diaturke ya ulah nandung-nandung. Siap, Bos. Apik ya. Sehat selalu ya. Sehat karena derek panjenengan selalu sehat dan selalu bersemangat. Bersemangat. Karena derek panjenengan bisa menimbulkan ide-ide baru. Ngungkih rasa sedih, Leres, njabel rasa mangkel, leres. buang rasa semang. Nggih.
hidup seimbang ki antarane lanang lan wadon kuwi kudu saling toleransi. Inggih leres panjenengan lek kaya percil uripe rak tegar. nggih. Mula wong tegar ki penuh tantangan. Nggih. Kula nanti kalau wingi tantangan udu njiki 1000 terus kalah aku Ya tuwan ta, tangan tok. ora Ya. teko. Ora teko deh. SDM-nya ora teko lek kaya Pak Sun. Pak Sun dalang ganteng, hebat, iya ta? Berwibawa, Postur SDM tubuh tinggi. menarik. Sak sembarange. Mbak Lucy paling tidak potongan juga menarik. Iya, pendidikan beliaunya sarjana, aku sarjana sampai Sarjana. Paling tidak saya juga gemuk tapi sehat. lah. Percil kuru tapi kurunya seksi. Apa, Pak? Kakean sek kurang gizi. Enten ya ndembon-ndembon loro. ngono. Dadi aku ning kono mang merasa piye yo? Aku seorang perempuan merasa dilecehkan. Dilecehkan. Iya. Tak kayak contoh, Mbak, sama rada-rada tak kayak contoh. Omongane pecel mesti elek. Elek omongan apa rada rene, Mbak. Rada rene, Mbak. Jajal, Mbak. Nggih. Rada rene, Mbak. Cil. Ben. Piye? Omongane, Mbak. Enak apa nek? Mesti lho. Nyeluk ora kowe Lek lek. tau ngrasani Mbak Lucy to. Ya wis Kowe saking ngrasani tenanan apa kenyataan? kenyataan, Bos. Mbiyen kan tau ngeser aku ting aku wegah. Ngono ki. Tahu ya. Lah ya. Jelas. Sing liyane apa? Sing loro tak openi kan salah sijine kan iki. Dadi aku Dia mergo wingi man dia nyapa? senengan wonge. Nek wong lanang ngrodok piro tok kentil. Ya Allah cangkeme. Ngarani cah geleman. Ya ampun. Dadi aku dhewe ya piye, Bos, jenenge ape nggih omah-omah sing apik ya ora iso kaya ngono. Tahu kok cak mamape ra Ya iso. meh tak jak tapi yang kono ra iso lho, Bos. Nakal ya? Nakal. Ya Allah ini kok kethek lho Ya, aku nakal. ya ampun, ya ampun. Sok kaya Makane ngono. iki pamane bawane kok tinggal lunga dagang ya. Tak tinggal lu nyeper, Bos, nyeper. Nyemperi maksudnya Alah yo engko tak SMS. Tarife piro tadi? 350. Kaya ngono tarife 350 nyeper jare. Nyeper ki apa? Masuk golek liyane lho, golek liyane lho. tenan ya to, Cuk. Nggih ngoten niku keadaan ngoten lho, Bos. Saiki awake dhewe nyapo lho urip ning donya ora jujur. Jadi ya piye neh, Bos, wis anu. Kapok we. Gugah macan turu kowe. Iki wong Ponorogo lho. Wong Ponorogo. Entoh. Mas, Mbak, sampean cara junjung percil tangan loro kuat. Kiat. Jajal. Bocah kodok. Aku rung dadi kodhok bisa percil. Bocah cok, cebong. Lho, kakange. Kowe lek digendong Mbak Lucy kuat junjung kowe. Oh, gendong arep Aku pabrik. gendong iki. Ora wae gendong dingenekne lho. Ya pedhot negara aku iki. Biyen ngene lho, Bos. Biyen tau awet turun ning isor tau gane ning kasur. Boyokku sempal. Tapi awakmu ngenyak aku jareng mau rasane nek itu. Sampai Piye? kepintet sikile. Mari ngene jere. Apa iki jereke apa kuat awake yo? Omongi jampangi aku lek alah Lucy sepiro awake tak gendong nek ora percaya. Saiki buktekno ning kene. Buktekne jajal nek kuat. Iso gendong aku le. Bayar tak tambah 500. Oh, tak tambahi 500. Mosok Lah iki lho. endi? Oh, halo. Sampai Pak Camat. Oh, Pak Sun. Bang, jajal. Ngomong sesuk tak tukan rokok. Sesasi lah aku ngenteni. Rokok ngenteni. Kira tak kek rokok. Wilo. Ngene aku lak kuat junjung. Tolong demen apa ya kok. Lah rokok ngenean ya genah. Rada api ya diselem dhewe musuh. Wong cepet. Jajal, Ndang. Nyapa? Tak junjung. Tenan? Alah, sepiro lo gedemu? Apa raruh kondange percil? Keri aku. Iya ta? Iya apa ora? Aku gendong buri ae. Aku wis ngrasakne mbiyen ben tak gendong aku kok keri ngono mesti. Tandang gendong. Aku namane cah cilik. Aja nganti awakmu ngisin-ngisini Iya, Pak, iya, didohno Pak. kasektenmu Iya, Pak. sakwise awakmu mulih saka alas purwa suwene Iya, Pak. 40 dina 40 bengi ora mangan sego tapi mangan lontong. Iya, Pak. Maksudnya aku Kowe nampa kasekten sing diparingke marang awakmu. Sapa sing ora ngerti kondange percil, satriya kang sekti mahambara otot kawat balung tok. Lho lho. Besi. Iya sik. Iya sik. Tinata mendak dinara menter ora tedas papak palune pandhe sisane grendo. Ditombak laka-laka dibedil njondil. Iya, Pak. Siji anu hitungan. Weh, sik, Bos. Tang. Po enak. Lah alah betul. Ngono tok ae seneng lho iki. Salah gendong kapan ora? Ndang to. Urung ta iki, Mang?
Lah, rumah saku urung wingka. rumah saku ganjel-ganjel piye. Pak Dek. Ngadep rono. Ya sembarang lah mar. Enak mengharap ngono lho. Enak, sembarang. Aku tak tok nih. Dadi wong kene ben ngerti. Kasek tene percil. Alah le. Iki apa lho? Kowe iki wong lanang kok gak. Wong lanang kok iso ngono tok ya kuat. Lelak, delok tangane gak apa-apa ngenane lho. Nyapa malah empuk. Mas yo gede awake ketok gede tapi gene isine jero angin tok. Angin diengkulmu ku ya brodat tok jerone kok mangsamu abot rem-rem kok iso ya kowe. Aku gak Berarti abot lho sakjane. ora abot. Aku ke mek anu 40. Yo. Bobote 40. Oh, yo timbanganmu bosok. Desa, rungokno. Aku ki 40 bandulku 50. Lah, 40 bandole 50 terus dosane 20. Ngomongnya ku lho, ngene. Ha, sik Mas. Kene tak mairin ya. Ini ya. Mah aku mbambung gak. Lah alah potonganmu kaya truwelu. Rupane kaya wedhus curut. Apa nyapa? Kuwi mang ngono kuwi. Saiki wis nyantakne to lek wong wedok kuwi juga kuat. Sekarang itu zamannya emansipasi wanita. Aku ya bisa setara sampai sampean. Wujudnya aku iso gendong sampean gak iso gendong aku. Lah, kita itu saling melengkapi ngono. Wablok ngono ae, kablok ngono lho. Masa kuat ye? Iya. Loh, ya ta? Lho, kuat. Enteng. Lah, kula senengen. Bocah samene. Kula senengen. Bocah samene. Nyapa? Mesti wi. Mbok deloke mesti anak sing mrites wi. Nyapa? Benakne sik jare iki lho. Sombong peh lanang. Sombongmu. Ngelokne aku. Rasa ancen ya Brahman lho, Bos. Brahman. Ya, jangan ya, Mas. Brahman musuh percil ditek pekat. Jangan meremehkan seorang wanita. Wanita itu adalah tiang negara. Oke. Wong lanang adalah tiang jaler. Tunggalane tiang listrik, Pak. Nyetrum mbokmu. Niki diaturin apa, Bos? Diaturne Banyuwangen. Siap. Banyaknya lagune apa, Bos? Aneng gelang kalung. Oke. Gelang kalung lagune Tolji niku. Apa? Mas, Gelang alit. jenengan Gelang kan alit. malah ketularan cagin rene. Gelang alit itu ya gelang Lah aku kalung. yo tak plesetne ben. Dipleset nih, ben aku Pleset sama nih. rene. Gelang alit wonten. Gelang alit, gelang kalung karo alit iki. Gelang karet. Nggih. Gelang kalungnya alit. Nggih lah sembarang. Singkat gelang kalung. Gelang kalung alit. Nggih. Biyene kalung Dik terus dijolno cilik Alit. dadi alit. Iki tuku bataku. Ya bener. Pak Sun, Dalam. untuk malam ini saya kirimkan kepada penggemar YouTube niki penggemar jenengan terutama Mas Percil ini. Beliaunya ini tidak bisa bahasa Indonesia, tapi setiap lihat wayang cuma mudeng masuk deh koro-koro niki. Nah, piantun Papua. Asli Iya. kelahiran Papua. Papua. Beliau Bapak Dr. Dedi namanya. Dulure iki berarti. Penggemar kareh coro Lah iki gelem nganggo katok ya lagek lho dhisik gawe ngono mloyang mleyu ngalor Ya sing ngidul. kene ora klontang. Jadi wayang itu banyak penggemar sekarang. Wayang Pak jere Sun ya sopo hebat. wayang desa lho. Wayang sekarang menengah ke atas lho penggemar wayang. Ya, kuwi tenang anu Mbak. Dadi Gelang alit ya. Gelang alit. siap. Oke, bersama Kidung Manggala. Heeh.